ngaturaken pujalan puji marang Gusti Kang Maha Nuhun yang Maha Agung mugi angsal pitulung mugi angsal keselamatan kali kula separa kanca nyuwun agung pangapunten bilih wonten kesawonan bilih wonten kelepatan sampun kirang pangapuran sekatain maka seniman seniwati manunggaling budaya seni manunggaling budaya seni manunggaling budaya seni kang wajib hati-hati kang wajib dipuji-puji seni kangge panglipur hati seni kangge panglipur hati tambani waktu kang lagi sepi tambani waktu kang lagi sepi ngalor idul etan ulun uripe mung tiban jadi lelakongan waton sin dadi pitakan waton sing dadi pitakan arep takon-takon sapa senajan dilali-lali ora lain dilalipur kedik ora klipur dilalipur ora kelipur nambah lawas tambah kelingan mamae tito sing wis sekarang banyu ngomdong kadewe sarang kaya danok bunda danok kekedik sing wis 925 ora bakal lali selawasi sing dijaluk kajalali sumure kajalali selawasi mamae tito sing duwe segara banyu kalit gumlareng sit
Siapa kan ditembangi cah? Mamai Tito minangkan sing dua segara banyu wong dongkal dewek mimi tuan rumah kang ditembangi mimi tuan rumah minangkan embok Diana Sastra tuan rumah dewek sing ditembangi eman sayang selawat embok Diana Sastra minangkan sing gue hajat kang kita rong atus satuan rumah bayar matur kesuwun ngaturaken matur kesuwun sesampune dihormati bu tuan rumah minangkan embok Diana Sastra dewek sing duwe hajat ngaturaken matur kesuwun mane wong anak-anak gimana wong madulan ora bakal